Kliwon. Weton iki dikenal sangat sakral. Sakral banget, weton sing keramat, weton sing angker. Kenapa Kliwon diangkat sakral? Nah, Kliwon kuwi ibarate gandaning arum ngambar-ambar ratri atau sesuatu yang berbau harum menggoda di malam hari. Sing tergoda sopo? Yo sing tergoda kuwi ada sesuatu yang tidak terlihat, termasuk Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendri Kimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih, aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Ayo, saiki wayahe nyepil weton Kliwon. Sing do duwe Kliwon, tak disclaimer dhisik. Ojo loro ati, ojo dendam karo aku. Aku hanya ingin mencoba nyepil siapa Kliwon itu. Jadi yen ono sing bener yo aminono, yen ora bener yo lewatono. Oke. Kliwon. Weton iki dikenal sangat sakral. Sakral banget, weton sing keramat, weton sing angker. Kenapa Kliwon diangkat sakral? Nah, Kliwon kuwi ibarate gandaning arum ngambar-ambar ratri atau sesuatu yang berbau harum menggoda di malam hari. Sing tergoda sopo? Yo sing tergoda kuwi ada sesuatu yang tidak terlihat, termasuk para leluhur, pamomong, dan sesuatu-sesuatu yang lain sing ora ketok. Mula yen dina ditempleki pasaran Kliwon, wis nendini selalu dekat dengan hal-hal yang mistis, sakral, dan keramat. Oke, lanjut ya masalah Kliwon ini. Kenapa kok Kliwon itu menjadi istimewa? Weton Kliwon itu ibaratnya dupa sing wangine makantar-kantar ngambar-ambar. Jadi tekan saiki paham toh kenapa kok Kliwon itu banyak berkaitan dengan hal-hal sing ora ketok, dengan hal-hal sing mistis. Dan itulah Kliwon. Bahwa wong-wong sing diweton Kliwon kuwi biasane ambune aroma, aroma balunge, aroma rambute di alam sana itu menjadi aroma yang sangat-sangat menarik. Wangine ngalah-ngalahi menyer. Ya, kuwi Kliwon. Terus saiki kita mencoba untuk mencari tahu watak Kliwon kuwi kaya ngopo. Ya, kok akeh sing ngomong bahwa Kliwon itu menjadi sosok yang menakutkan, sosok sing okeh medenine, okeh disegani dan berkarisma. Sopo to sakjane Kliwon kuwi? Bagi Kliwon tidak ada rumusan wong nanggung, ora ono. Kliwon itu bukan orang yang setengah-setengah. Artinya piye? Artinya Kliwon yang dadi wong apik bakal wong sing super apik. Artinya malaikat. Nanging wong sing weton Kliwon sing milih dalan ngiwa, dalan sing ala, ora tanggung-tanggung pula. Dadi wong sing paling ala, bedebah sing ora iso disana. Kuwi Kliwon. Jadi dari awal kita paham ya, Kliwon kuwi nek dadi wong apik yo apik banget, yen dadi wong ala yo ala banget. Itulah pesona Kliwon. Mila dening para luhur weton Kliwon kuwi diarani Wisa Marta. Iso Wisa Marta Durjana sing menuju ke ngono kae atau iso Wisa Marta Madu sing hal-hal apik. Itulah Kliwon. Nah, Kliwon kuwi sakjane yo terbuat dari welas asih, dari pemaaf, dan dari rasa tanggung jawab yang sangat-sangat besar. Dadi yen kowe di pasangan Kliwon, bersyukur dan beruntung. Mergo Kliwon kuwi manusia yang iso dijak kerjasama, iso dijak mbat-mbatan, mergo dekne duwe tanggung jawab sing gedhe. Dan wong kuwi ora nanggung-nanggung, yen wis nggemateni kowe bakal sak tekan ngisor segara dilabuhi. Tapi yen wis sengit karo kowe, tekan dhuwur langit digoleki. Itulah Kliwon. Bedane apa, Pak De, karo Wage? Wage itu wonge ekspresif, meledak-ledak. Yen nesu, lahir batin padha jebloke. Wage diibaratkan gunung sing jeblok ketika Wage dilanda amarah. Tapi Kliwon tidak seperti itu. Kliwon itu seperti sungai, arus sungai di bawah tanah. Dhuwur anteng damai, ngisore wuh iso marake keli, iso marake ilang, iso marake bablas. Itulah Kliwon. Mulakno ojo pisan-pisan duwe masalah karo wong Kliwon. Kliwon itu orang yang sangat tegel ketika welas asihnya habis digerogoti. Sekali lagi, Kliwon adalah manusia sing paling tegel ketika rasa welas asih, kepercayaan, rasa tresno kuwi dientekke, tidak dipangan. Kliwon bisa menjadi manusia yang paling tegelan. Itulah Kliwon. Kliwon kuwi elemene adalah tanah atau bumi. Padha karo sipate bumi, apa wae sing ditancepke bakal tukul. Apa wae sing ditindakake Kliwon akeh-akeh kasil. Mergo Kliwon adalah orang sing pancen dianugerahi oleh semesta untuk bisa melakukan banyak hal. Nek nggone kekancan ya mesti dadi wong apik, dadi wong sing iso mbelani kancane. Nek dadi karyawan yo iso nyenengke atasane, iso ngomong atasane. Yen dene dadi pelajar atau mahasiswa atau wong sekolahan, yo dia bisa menjadi orang yang sangat tekun dan bisa menjadi orang yang sangat berprestasi. Kliwon diparingi anugerah oleh semesta menjadi orang yang yen batin opo-opo bakal kedaden, sabdo dadi. Mula ora mung batin apik, batin sing elek ya mesti kelakon. Dadi luwih becik rasah aneh-aneh karo wong Kliwon, mergo apa sing metu saka lambene kuwi bisa dadi wisa, kuwi bisa uga dadi madu kang nambani. Kliwon itu paket lengkap. Jadi dalam tubuh Kliwon, dalam jiwa Kliwon ada racun, ada madu, ada obat yang dalam satu kemasan komplit. Itulah Kliwon. Mula sing do duwe weton Kliwon, hati-hatilah ketika engkau berucap atau menyumpah sesuatu atau menyumpahi seseorang. Ojo, hati-hati. Mergo leluhurmu bakal melu ngamini. Mergo apa sing ra ketok ning sekelilingmu uga bakal melu ngamini. Kliwon pancen dekat dengan hal-hal seperti itu. Walaupun sejatinya akeh uga Kliwon sing ora sadar bahwa dia punya kekuatan cakraning langit, cakraning mahkota langit. Ya, jadi orang itu bahwa entitas-entitas yang di luar sana termasuk para leluhur kuwi akeh sik momong Kliwon. Hati-hati, Kliwon. Dadi sabda dadimu ki mau kudu mbok jaga kanthi rasa sing kebak tanggung jawab. Jangan mudah untuk menyumpah serapah. Iki pesenku kanggo wong-wong sing duwe pasangan Kliwon. Yen pancen awakmu ketika kamu punya pasangan Kliwon, awakmu pengen memberikan hadiah kepada Kliwon, rasah basa-basi. Rasah mbok takon-takoni pengen opo, rasah. Kliwon ra butuh itu. Kliwon butuh tindakan nyata. Demikian halnya pula ketika Kliwon mengungkapkan rasa cinta, tidak dengan kata-kata yang romantis, tapi dengan tindakan. Beda karo Legi, beda karo Pon sing seneng flexing, sing seneng wah, sing seneng gebyar. Kliwon ora. Kliwon lebih suka dengan tindakan nyata. Kuwi Kliwon, tok eling-eling ya. Kliwon tidak suka berbasa-basi. Kliwon intinya sangat tajam, tajam banget. Bahkan landepe Kliwon kuwi ngluwihi wilah. Tahu wilah? Wilah itu semacam kulit bambu yang diseset kemudian itu menjadi pisau. Landepe luar biasa. Itulah Kliwon. Jadi ojo pernah kowe ngapusi Kliwon. Kliwon tok apusi bakal meneng dan ngerti. Ning pisan pindho jenengke, ping telu jeblok. Jeblok kowe. Dan ketika kamu bermasalah dengan Kliwon, kamu menginjak harga diri Kliwon. Pisan pindho dimaafke, sing ketiga kamu dihabisi. Ya, sekali lagi yo, Kliwon iki kebak welas asih dan Kliwon iki pemaaf. Tapi Kliwon kuwi wis entek welas asih. Kliwon bakal ngentek-ngentekke. Kliwon tidak ada yang bisa nandingi selain Wage. Ya, podo karo Wage. Cuma Kliwon ki mau tidak banyak bicara, tidak banyak mulut, langsung mak pres pres pres. Wage beda. Suaranya banter, tindakannya ya banter. Itulah Wage. Kliwon beda, Kliwon kuwi di level tersendiri. Jadi sing hati-hati ketika kamu berhubungan dengan Kliwon, rasah aneh-aneh. Sing paling menarik di sini ya, Kliwon itu setia, bener banget Kliwon itu setia. Tapi jangan pernah lupa bahwa Kliwon punya hati yang seperti lemari. Dalam hati Kliwon itu punya banyak loker, jadi ora sah itu ora sah selak yen Kliwon kadang kala duwe cinta lebih dari satu. Yang besarnya sama, yang sayangnya sama, yang dalamnya bahkan sama. Luwih saka siji. Itulah Kliwon. Betapa Kliwon itu pintar sekali menyembunyikan sesuatu. Kliwon ketika jatuh cinta, bucin, bucin banget dan pekok padha karo Legi. Bedane Kliwon kuwi nekat. Nek Legi isih mending-mending ora nekat. Isih delok-delok, Kliwon nekat. Apapun tabrak, apapun aturan langkai, apapun keinginan kudu kecekel, kudu mawujud. Itulah Kliwon. Nah, tadi sing do duwe Kliwon coba takokno ning atimu, apa bener omongane Pak Koh? Nek bener ya syukur, nek ora ya sepurane. Wis tau durung nyawang apa telaga atau sungai atau rawa-rawa yang tenang dengan pemandangan yang bagus? Eh, tiba-tiba pohon yang ono neng pinggir rawa ki mau ambles, ilang dilek banyu. Wis tau nonton yang YouTube, wis tau nonton video yang TikTok kayak ngono kuwi? Itulah gambaran Kliwon. Ora ono angin, ora udan, yen amarah sudah meledak, tiba-tiba lep iso ngentekke wong. Kuwi Kliwon. Dan itu sah-sah saja. Dan itu lancar-lancar saja, dan itu yo ho wae, iso-iso wae. Dunia sekelilingnya maklum-maklum wae. Mergo ya Kliwon ki pancen dimomong, disayangi, digemateni karo sing ora ketok, karo mbah-mbah luhure. Apapun tindakan Kliwon, anane si mbah ki yo ming ora apa-apa wis, ora apa-apa le. Kuwi arep ngerti. Cakrane Kliwon ki ora bain-bain. Aurane Kliwon ki tembus tekan langit, tembus tekan luhur zaman biyen, tembus tekan sing ra ketok-ra ketok. Ya, dan sekali lagi tak andani, rasah aneh-aneh karo Kliwon. Kliwon ki kuwalati. Kliwon kuwi tenan. Wis, ojo. Tapi Pak De, banyak yang mengatakan Kliwon itu makhluk sabar. Bener. Kliwon kuwi saka banyak weton. Kliwon kuwi termasuk sing paling sabar. Sabare Kliwon kuwi level dewa. Ya, bener. Itu bener banget. Ning Kliwon kuwi mau yen sabar wis entek, Kliwon bakal ngentek-ngenteki. Mulane aja mbok gawe Kliwon kuwi entek welas asih, aja mbok gawe Kliwon kuwi entek sabar. Wis, ini gede, aja. Kliwon itu punya peruntungan yang sangat besar, besar sekali. Hoki Kliwon juga gede banget. Arang lho Kliwon ki sing uripe ketathil-tathil, kecuali memang kehendak sendiri arep urip mandito. Mergo Kliwon pancen tidak menyukai hingar-bingarnya kadonyan. Tidak menyukai sesuatu sing rame. Kliwon seneng sing sunyi, sing senyap, sing penting adem ayem lan tentrem lan kacukupan. Kuwi Kliwon, ora kaya neptu liyane. Ketika weton liyane kuwi jungkir walik, kudu koprol jempalik menghadapi kenyataan, menghadapi pacoban. Nanging Kliwon kuwi ya ora ngerti ya, pancen Kliwon iki kesayangane para leluhur sing wis ra ono ya. Maksudnya ora nang donya iki. Apapun yang dihadapi Kliwon, sing ngomong ki akeh, sing nulungi ki akeh, ora mung padha-padha menungso. Sing ora ketok pun ya melu nulungi. Itulah giftnya Kliwon, itulah indahnya Kliwon, itulah istimewanya Kliwon. Dadi yo Kliwon kuwi ibarate wis meneng wae, ming mikir meneng wae, wis entuk solusi, wis ana sing nulungi. Tur yo kliwon kuwi modele yo ora keset, ora yo mentang-mentang digampangke karo sing gawe urip yo kliwon kuwi keset. Ora. Nek ana kliwon sing wujude kaya ngono, kuwi kliwon ra normal, kuwi kliwon anomali. Kliwon kuwi yen tandang gawe cekak-cekek. Yen tandang gawe wis lakune kaya jaran, ora duwe kesel. Mergo tanggung jawabe gedhe. Kliwon kuwi meh padha karo legi, nyahnyoh dan lomo. Ibarate kliwon kuwi tanpa petung. Tapi ada masanya ketika kliwon kagol atine, loro atine, kecengklok atine, kliwon iso dadi wong sing paling pelit dan paling hitungan. Karo buktekno dhewe. Padahal ono ning pancen kliwon kuwi yo pancen kaya ngono kuwi, istimewa sekali. Sensitif tapi yo kuat. Kuat tapi yo sabar, sabar tapi yo nesonan. Trimonan tapi yo tersinggungan. Wah, kuwi kliwon paket komplit, paket lengkap sing ora ono sing iso ngalahke kliwon. Dan saking apike watak kliwon yo. Kliwon itu selalu punya waktu untuk ngurusi susahe wong liya. Duwe wektu akeh untuk ngurusi sengsarane wong liya. Mergo kliwon kuwi welas asih ngantek-ngantek. Kliwon itu lupa pada bahagianya sendiri, lupa pada kepentingannya sendiri. Saking-sakinge kliwon kuwi atine apike kaya ngono kuwi. Yo, kaya ngene iki isih arep mbok sia-siakan. Kliwon itu keras. Kliwon itu tidak gampang tunduk oleh orang lain, tidak gampang diperintah. Tapi bukan berarti kliwon tidak bisa diajak kerjasama. Iso, iso banget. Kliwon adalah orang yang sangat nyaman untuk diajak kerjasama. Kliwon kuwi angel kandanan. Pancen bener kliwon itu angel kandanan. Kliwon mandek. Kliwon bakal mandek yen wis kecentok dhewe. Saka sapa? Ora saka wong liya. Ora iso dikandani. Kliwon bakal bablas. Ora ana sing iso ngandani kliwon, tapi kliwon bakal mandek mergo kecentok dhewe. Wis ngalami dhewe baru kliwon. Yo tak mandek. Kuwi kliwon. Di balik halusnya kliwon, di balik kliwon yang tenang, kliwon kuwi sakjane gampang lho tersinggung. Tersinggung kliwon kuwi yo diampet. Ning yen wis pancen melebihi batas, kliwon baru bertindak. Nek ming datar-datar saja ya ming diampet karo kliwon, ming dibiji. Ya, ditenono. Ya ora apa-apa. Delok wae niku kuwi kliwon. Kliwon itu karismatik, sangat karismatik. Kliwon punya gaya tersendiri, gaya yang cool, ora kakean cangkem, ora kakean polah, ora nyil-nyilan, serba tenang, serba wening, tapi menghanyutkan. Itu kliwon. Solah bawane yo halus, tapi yo kuwi mau sekali njiut kliwon bakal iso nekak, sekali nyaut bakal gawe keli, sekali samber iso lenyap. Itu kliwon. Sing terakhir, kliwon disangoni karo luhur, iki bakat sing tidak dimiliki oleh weton-weton yang lain. Napa niku, Pak De? Kliwon kuwi wonge cepet sinau. Sinau apa wae berkaitan dengan keterampilan, berkaitan dengan akademis, berkaitan dengan kemampuan fisik. Kliwon kuwi cepat belajar. Ibaratnya mung nyawang, mung delok, mung melihat, kliwon wis iso belajar. Wis yo, kuwi kira-kira kliwon. Sekali lagi, yen ana sing cocok, jupuken, sing ra cocok dibuang. Hidup kliwon, rahayu kliwon, tambah digemateni karo semesta, tambah digemateni karo luhur, tambah digemateni karo sak padha-padha. Wis ya kliwon, salam hormatku untuk kliwon. Ombe dhisik. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!